Lah yo dhek lali to. Wis gur-gur. Yuk. Iya dah. Wis udakara meh wong dina tanpa prei. Heeh. Mambengi saka Kutai Kartanegara. Saka yogi mau Pancajaya. Wah, ngono. Heeh, aku yo karo adimu Bagong kuwi. Aku karo kowe. Heeh. Lha, heeh. Iki menak nang kono. Sebabe nang kono jam 11:30 tadi awete. Ngono. Elok. Ya kaya ngene iki. Nggone ngrigenake kadang-kadang panitia
sing disuwi dening Kang Ratna. Kang Ratna ki sapa to? Kang Ratna kuwi mau panjenengane Bapak DPRD tataran tingkat kalih wonten ing Kabupaten Magetan. Oh, sangka partai ya ki mau Partai Kebangkitan Bangsa ingkang dina semengko ya ki mau ulang tahun ingkang kaping 20. Matur nuwun ketume rawuh. Heeh. Sinatan panjenenganing Bapak Menteri ya sembah nuwun. Yo rong dina kasawake dhewe nyusul ana Jakarta. Wah. Matur nuwun. Yo karo kanca-kanca kebahagiaan. Mergo ana-ana. Ya alhamdulillah barokah Gusti. Kabeh rumaksana kanthi rancak lancar ora ana halangan sawiji. Puncak acara, Bro. Heeh. Bakul semangat. Ya. Tur diwenehi modal. Oh, ngono pamirsa sing pengen kenapa ya mau rambayar. Weh, ngono. Pancen yo ngene iki bisa masyarakat tegese iki mau bisa warata wiwit saka piyayi masyarakat Sumberdodo iki wetengane ora mung kala iku kalau dulu Raden Madiun Ponorogo Pacitan Trenggalek Ngawi Jorawoto. Ya sukses. Ya muga-muga dadi kawigaten. Oh ya. Ya wong kaya sing diaturke mau ngarep awake dhewe iki ning titip ya ki mau titip budaya. Tegese titip budaya marang panjenenganing Cak Imin utawa Gus Imin ya kuwi mau tetep nguri-nguri marang budayaning awake dhewe. Budaya kuwi mau ora mung ngomongake wayang, ketoprak, gambyong utawa camposari, ludruk kuwi ora mung ngomongake kuwi. Kalbu ya kuwi mau budayane wong Jawa sing wiwit biyen diuri-uri. Ing antarane ya kuwi mau nyadran ngaturake sedekah bumi, ya kuwi mau paring bekti marang apa wae kang wujud alam iki. Ora musyrik to ora. Musyrik kuwi mau kari tujuane, ya tujuane kuwi mau kanggo warga masyarakat, kanggo bebrayan lagu. Mung sing masak ya menungso, sing mangan ya menungso. No? Ya ngono kae kok ngaturaken dahar kembul kunjuk ngono to. Lah iki sing salah iku leh ngajatake. Sing bener iki mau nyumurupi tegese iki mau awake dhewe iki mau menyatu kelawan alam. Alam melok mbiyantu katentremane awake dhewe urip ana jagat iki. Ngono. Mula sak bisa-bisa awake dhewe belajar karo alam. Lah iya medhep. Ora dituntut lak kepenak yo, Bro. Ora samongso-mongso. Mongso-mongso itu kuat-kuat kok. Ngono. Aku iki wiwit cilik nganti saprene pirang-pirang lelakon tak nyanyi. Paribasan kepenak yo tau ngrasake rekoso bendina. Di gedrongono, di kuncenono, di gedemo kaya ngopo yang durung bagian ora bakal temeko. Nih orang kita ikhlas lahir batin ndelalah barang sing sithik yo bisa mlumpuh. Belok terus disken panggung matur nuwun karo tim kepercayaan. Ya kuwi mau Mas Andi sak prikanca matur sembah nuwun Mbak Welo. Ayo. Rembukan des karo aku. Oh ya. Rembukan ki nang nggon warung kopi. Ngono. Dados anggaran iki pripun Mas? Wis mbuh. Wong ngaketan tak rewangi doh piye caraku. Kaya iso mati sing kaya ngene kok. Iya. Barokah, Bro, barokah. Mula ya kuwi mau
Kiai ing Pangekan khususon Magetan yo kuwi mau wis ngrasakake hasil karya saka panjenengane Kang Ratno. Wis tau ngrasakake aspirasi sing disambungake marang ingkang kawogan ingkang lenggah ana ing ibu kota iki ngene iki tur dasare yo pembangunan iso warata. Matur nuwun. Para yo kapercayan utawa kapercayaning pemerintah iki digunakake sapi-apike. Klebu dana bos pokir. Ayo. Kuyo padha ngrasake mila ora poka yen piyayi kene iki tresna marang panjenengane. Wah, pancen menang kok, Tru. Mergo PKB kuwi mau didasari agama, Tru. Mula wong kuwi mau yen to nindake wajib didasari kanthi kapritayan ingkang lahir batin kuwi ora bakal tumindak ngene-ngene mergo wedi dosane, Tru. Wong kajaba wong kuwi mau yen ora dilandhesi kanthi iman. Lah kuwi akeh melenceng, Tru. Ning sing diudi sing digoleki ping klime sing lambe blendoke wetenge dhewe ora mikirke batine. Ngono. Sembah nuwun. Iki Gus Zainal yo kepengin ana parang lawuh. Ngatoke karo Mbak Buse lendelan. Lah iya. Matur nuwun. Sembah nuwun. Muga-muga ngerti ngrembaka ya, Tru. Iki foto awal dhewe sapa ngerti ya ditingali nang DPP PKB Jakarta kono. Sapa ngerti ya ngomong aku mau wis diinstruksi karo ibu. Ngono. Kapan-kapan nanti ke Jakarta yo masalah. Oke, tak ya mantap. Wah, sembah nuwun. Mesake ana adem kok Mbak Prigel karo Mbak Lucy kok enggak ben rada anu kok rada riset titik Mbak Lucy enggak Prigel rada iso gede. Waduh ki ora kok nara mengkerut ya mekaro kok. Niki sing malah oleh kesempatan ya gone jenengan iki dusel-dusel iki ya. Dusel apa? Kono pengen golek jamu nom. Oh, mboten. Ya ngono kan. Lah iki terus ngadem panas ora jedak kali iki. Niki Prigel dijak terus, Pak. Niki paguyuban iki bubar, Pak niki. Kok kuwi lawas. Hah? Kuwi lawas iki. Ya niki lagi lungguh nang kene kono mbalang jadah, kono mbalang ora do trimo. Lah wong iki kabeh dumadi saka kanca dalang kok iki. Dalang tuh jek senggel kabeh. Mula pikir ya kalek wae. Aku ora kelet lungguh nang kene wong gendak aku tukang ngegong wae. Pesaken lho Kang Mas. Kalau wong lintune ngeten ngedeke mbahku. Yo kopi. Alek kowe iki mesake kudune kowe iki ngancani nang kene mesake lho ngantek kaya wong entuk kos-kosan dhewe rene kancane. Hari ini kalau yo to ayo gone ngene kok yo. Wah elah. Anu warutan kaki 3 dunduk sik. Cerdas itu. Gimana ya? Mbak yo besok merono bedae apa? Mbak yo goyo bisa bedae apa? Tanjalo tak poe janji ojo ewa ojo tak sadua satya aku udah taksih wae janji semua bangsa tak henti yang pada aku diluring aku nak watone itu mama masih tak sembah yo pengen manis itu aku di peniki kok terus pun kita wah
wong kancane semangat kok ngomong dhisik apa Mas Ora aku njaluk bocah niku kaya diceluk malaikat ae niku saking taatipun Pak tapi iki sinten mawon sing derek jenengan niku semangat kula remen sangat tunggu jenengan niku bangga kok sak mangke ngomong kok enten jenengan wah semangat luar biasa ngeten iki enten anu lho Mas Dareng dalem enek sing ngomong aku bisa nang duwe bojo anu sing kaya wisi ngono kuwi lha apa iso kalah ngono ya ta ya ning enek sing kaya Mbak Prigel no lha apa iso kalah ngono ya ana apa pe wong sing gedhe kok terus serane wong itu Pak Dewan lho niku mboten apa-apa nek kiai gaul kok niku Romo nggih Pak Agus tasih kepareng lenggah Pak Agus nggih bukti nyata bahwasanya Pak Agus tresno sanget kalian kulawarga warga masyarakat sedaya. Tepuk tangan untuk dasaripun menika dipun streaming. Wonten pundi papan saged midhangetaken. Tur dasare aku yo asli putra saka Magetan kok, Mas Dareng. Nggih, nggih kula niku pupus marokan, kula lembean. Di kebelahan kula nggih kudanan niku cilik. Padha karo Pak Agus. Wonten kali niku sudah engko musuh aku neh iku. Piyayine gratia ramah. Boten pilih-pilih. Jadi tegese piyayine niku berarti sadar bahwa beliau berangkat dari rakyat untuk rakyat. Untuk rakyat. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Menika Pak Camat nggih tasih lega. Nggih Pak Bicong. Lah wonten melih menika calon anggota DPR panjenenganipun nggih Pak Juri Seswo Sudarmo. Lah wah sing komplit. Oke Pak. Nggih. Elok. Wah. Ngene iki ngetokke bahwasanya slogane ora mung sekedar ana wakil rakyat tapi benar-benar mewakili rakyat. Belum berbaur karo masyarakat. Ning nggih, kok anu wonten emane lho. Niki wonten ngeladaran panekan menika Mataraman Magetan sisih kilen sampun lho menika Romo Agus lembean kok dereng. Pak Agus segerakan kebaikan. Boten namung Pak Agus, namung warga masyarakat tasih kuwatah Pak. Nggih, dasare papane jembar bowero mapan ana lapangan. Nggih, sumber dodol. Waduh ora menghalangi semangate warga masyarakat sing sami kumpul mriksani wayang dalu niki nyang puyung hari jadi PKB yang ke-25. Kesiapnya luar biasa ya Pak De. Luar biasa. Tur sumber dodol menika sumber daya panguripan menika kathah piyayi-piyayi ingkang tebih menika wau namung nderek tiragatan menika ngawat baten barokah Gusti Allah menika wonten ing sumber dodol menika kathah sanget. Tur papan pariwisata religius desa wisata. Desa destinasi wisata yang sangat luar biasa, terkenal sampai di mana-mana. Menika menawi wonten piyayi pawogan kersa napa niku muri-muri semakin ditingkatkan pembangunan wah hebat sangat menika. Nggih, mula sumber dodol ya maneman Pak nek kaya ngene iki mung wayangan pisan niku maneman teng lapangan. Hah? Pokoknya mung wayangane pisan iki rugi. Sing rugi sapa? Pak Alek dan rombongan. Masalah dhewe ya. Lah kok iki kaya rombongan kok. Didongake warga kene iki pinaringan sehat kabeh, rezekine lancar, ekonomine berjalan dengan lancar. Berkah barokah selamat donya akhirat ora nek alangan sawiji apa. Insyaallah nek rezekine akeh, ndul sarunge kiai pinaringan keselamatan donya akhirat. Nek mau ngarep wayangan sesasi pisan kelakon nek pokoknya manut wae karo Gus Agus gitu. Manut wae gandul sarunge Gus Agus arep njaluk wayangan ping pira kelakon. Tur PKB menika pancen tresna sanget kalawan masyarakat baik yang masyarakat napa niku ingkang umum maupun wonten ing pondok pesantren selalu berbaur.
Terutama tradisi-tradisi budaya tradisi yang tetap dipertahankan dan tetap diuri-uri, bahkan apa jenenge menika tetap digemateni kali PKB itu Pak yang menjadi sesuatu yang luar biasa. Yang penting tetap urip-urip niku lho Pak. Urip-urip iki berarti yo remen yo manggap yo ora. Kulo wis seneng Mbak Lucy, urip niku kulo seneng kok. Urip iki seneng Pak. Seneng. Soalnya nek ora urip, anu yakin nesu. kok ya uye-uye. Urip pikirane. Oh ya uye-uye iki lho yo. Hah, matur nuwun. Hebat. Bapak, waduh sembah nuwun Bu. Wah, ya Sungkan ya kenapa? Pak aku sih apa yang dadak ngene barang lah. Wes cepet gemblak. Gus. Gus. Anjir, matur nuwun, matur nuwun. Sembah nuwun Gus. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sembah nuwun nggih Gus. Sembah nuwun Gus. Saya dadak kanggo ngene barang ya apa. Kali sih Ora ono aku karo sliramu ki lak wis kaya dene anak dhewe to. Kaya ngene. Balekke lak ya ora kepenak. Aku kan nggih Gus. Apa? Kalau wangsul ke rapen anak lho Pak, awak dhewe sejak anak lho Pak ya. Kita orang seni. Nah, betul. Dremis ora parah. Ora paten to Pak? Ora parah kok. Untuk itu saya kembalikan monggo Pak. Wis jenenge apa jaluk abang. Lah yo niku asline niku. Namun guyon. Nggih Pak, aku jaga guyon Pak. Anjir. Kamu guyon. Nggih, Kang Ratno dan luar biasa. Semoga segalanya niki napa-napa Kang Ratno. Wah. Nggih, elok. Nggih. Apa Mas? Napa niku Mbak Lucy caping gunung jengleng iki lho. Oke. Napa garing iki? Garing tralala iki kondang jenglenge. Dadak jengleng Mbak Prigel karo jengleng Mbak Lucy iki bedane lho. Dek niku lek jenenge wong loro tok mboten krasa. Lah napa? Mboten krasa. Lah kok iso? Halah gak. Ayo. Bareng iki kuat. Ya jengleng lho. Bareng iki kuat. Kok nek wedok loro ki apa? Telu ora apa-apa, papat tambah bintare ora krasa. Ayo. Tenan. Dibuktekne nggih. Hah? Oh iya. Mbak Lia, kene Mbak Lia, dikoyok Mbak Lia. Ibu, Wis sing penting wedok anek bolongane rene. Mbak Bin. Mas Gareng, ngono role bintang kayong sing ora bisa tumpuk. Ya kan mulai cilik ya ngono kuwi, sampe saiki wis tuwa ya kaya ngono. Sapa kuwi? Mbak Bintari. Mbak Bintari, bapak siji Bintari, bapak loro Bintari, bapak telu Bintari. Bapak belur Bintari. Ada bapak bener barang. Wong edan lho. Monggo Bu. Mbak Lia dan juga Mbak Bintari ya Mbak Lucy. Bu Bin. Monggo Bu Bin. Mas Gareng. Dalam Sopo kesini? Oh garing iki anu iki. Mulane aku ndelok barang kok. Mas Tantut ampun rewel nggih. Mas Tantut biasane mayang sakniki jedor, Pak. Mas Tantut. Karo topo anakku agung kok. Sabar, dewe apa Mbak Lucy? Halo. Napa pada di bagian ngoten sing temen? Mriku ajeng dijebreng ati jebreng. Iki lho, iki dalu iki kan jaler iki namung ngentene namung gareng tok. Oh, lanangane wong siji. Lanangane kok gareng. Mumpung iki peranane api-apike lho iki. Ini pitike siji iki. Peranake papan 5 ya ora apa-apa. Kula tak sinyawang kok itu. Aku nyawang to iki mang rasane ning aku kok ya. Iki biyen cerita tak gede. Terus saiki tak pinter ki. Lah yo masuk pinter ki wong sing nang nuduh aku lho. Panjenengan mau lho sing Ah, sakmono iki monggo kili tok. Wah, piye? Kowe ditantang kur dikili. hah? Piye? Ya wong ora ngerti rasane, ora ngerti. Malah iya. Wong mau nonton SNI ta. Gareng ketok encer bareng wis lunas. Segepok lho Pak panitia. Lagi Kang Ratno kok ribut. Matur nuwun wae Pak Ratno, matur nuwun. Lagi iki aku nampa bayaran segepok ya lagi bengi iki. Matur nuwun saiki luar biasa. Hormat saya nggih. Jejer ning serasi. Wis ya, truwelu. Oh, telu. Truwelu rebutan jengkol. Apa iki? Bojo telu rebutan jengkol.
Sahabat besi. Jamu. Aku jamu apa? Ini beriku saya paku. Ini sih kaya. Maju, beriku. Oh ya. Sing ayu sik. Sing moncer. Karo nang ngene lho. Iki kok dong lumpuk kaya bakul ra enak ngene lho. Ya ya Pak. Iki lak gede dhuwur. Wis sing sak petelot iki ndes apa? Njajal iki musuhne petelot karo garisan. Ya. Kamar juga beda tangan. Manut gareng. Oke, Dek, masuk. Masuk. Bintari. Maju. Periksa masuk. Nek kula karo Dek niku lak pas. Pas. Ya, Dek, lak ya. Oke, Mas, lah bareng karo iki lho. Lah ya. Ngapunten nggih, Mbak Dek. Enggak apa-apa. Tetep akan sedeneng sayu. Ngapunten Mbak Dek, kula badhe berbuat tidak senonoh. Terus sih, Dampo Mbak Yu. nek anakku ketoke anu ora pas kok. Mboten mau rasane kula. Sing iki susah dino sapa kok aku kok serak ngono. Waduh, kuwi enake pas gitu. Arepane anakku. Arepane. Ay, dapur. Ora mandi. Mari. Apa kamu? Rumangsamu nek paling tak rapi. Sajamu. Aku wis ngerti ngene kaya ngerti gudangan ngene. Iki lu sing rapet ya sajamu. Iki Maksudnya kaya sirahe sing ndi to iki? Sing iringan mau. Ya, awas siap. Lumayan. Kae. Ngamu yo mek koyo ngono. Panjen aja. Wadon. Ayo. Sengaja tak. Ya, karo wong wadon. Wong wedok gedhe malah rosok. Saya baru sih, makar aku kuat limo. Ade, makar aku kuat limo. Karo mbok dene ming siji. Ben ana iki dhisik lho ben kuat. Oh maaf, saya jamune ora iki. Lha apa? Saya minumnya bio moringan. Ben kuat jeneng boleh kok. Aku ora marem lek guru gak bintari dia mau. Siji bisa. Aku sing ndok. Aku sing ndok. Aku njaluk ping 7, Mas. Aku mbokno. Yo. Oke. Apa iringan? Sepenting tak godane dhewe. Yo. Wis aku lho, Gus. Awas, Gus. Plok. Wong bokong kok iso pon wage kliwon. Lu. Waduh, kok malah Ora penak to, Mas. Bakut Mas. Bakut benake sik. Iya to, Mas. sik tak telatenane. Menawa urung pas nggone. Malah metor lho Mas. Olane, iki ora cocok lho. Dadi meleset. Iki nggono foto iki. Kok meleset. Tegese iki ngati-ngati ngono lho, lek jenggleng iki mau. Cepet. Cek. Sapa iki? Betul. Begal ya. Yo.
Ayo dicepetke selah bengak-bengok. Ora apa-apa. Jodoh wis ngene iki. Dheweke iku asmara mawon iki. Tuh. Wis arep mbok kibake apa manung. Tenteke. Coba panas udan. Panas udan. Panas udan, udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Ayo Dani. Ayo. Oh. Ayo Dani dulu. Ayo Dani sampai. Ini ben pas sakit saya nangis di rambut. Sehat nggih, Gus. Ya. Sehat nggih, Gus. Jangan semangat. Sehat walafiat.
Bisa melu bayu nih enak biasanya orang-orang nek pengundur lagi lek keduri niku wonten sing terene zaman ngoten niku oh nggih kok bakat sing terene ora apa-apa ya cepet Misalnya di badannya Domike. iya wong iki wong ae apa kok catetan ayo yo Thank you.
kasih. Oke. Aduh Rizal. Menika pemuda-pemuda ngersake agen dangdut boleh. Versinya dangdut Pak. Oke. Ben mau dangdut Kamposari. sing klasikan sing anu kok kagek pompon. Kanca nom-noman genti. Nyuwune sing nganggo joget apa kae parga apa apa. Oke. Sing joget kenduk-kenduk niku. Dia ini lah jalan. Iki umpamane Kang Ratno karo anu Gusti Agus lho. Ora ngerti kok ya. nggih, umpamane dikancani Bali ya pripun? Lah mboten apa-apa. Napa nggih? Oke ya. Ayo Bali ae Ya, Mas. oke. Kayak dikira setelane. Lagune napa, Mbak? Nggih, Mbak Lia. Iya, halo, Dek. Sik ngene. Tahayu ya. Dalam. Mlaku murine Aku kok ngomong ngene iki to. Nuwun sewu Mas Gereng. Nika wonten rawuhipun para caleg-caleg. nggih. Nembe mawon rawuh. Rawuh. Dilujeng rawuh. Nggih, wau anu kok buka streaming nggih. Mesti wonten ayan nggih. Ayo di aturake apa Nduk Nggih? Niku wonten pamundutan dari pemuda ngersakne nemen. Nggih. Ya, niki. Oke. Nemen. Nemen ya, Mbak. Lewat dhewe wong loro. Lagunya kok kopak siji loro telu papat lima muni bareng lagunya apa? Si lu apa? Empat, tanggal 5. Rumput jodol. Apa? Satu. Jajalan aku, ya jajalan aku. Berdiri boleh, tapi itu dekat ngarepe ya Mas. Ya. Ya, oke, yuk. Jajalan aku, Mas Ela. Yuk. Oke, yuk, jajalan aku. Oke ya Mas, yuk.
Rizal, Mbak Lucy, Mas Gareng, Mas Rusum, Mbak Nunggun.